Sing brand wonten wonten nggih. Tipe C. Prambon niku pinten jam ta, Mas? Arah pacet niku. Niki mriki. Sak jam dhewe. Preparing 18 tipe C. Lebar 8,5. TT38. Ban 22550 Falcon. Mas, Mbak ganteng iki. Lah iya sampean gaduk-gaduk nang. Sini terima kasih banyak, Mas. Harap. CRV ring 18 lebar 8,5 ET38 ban 22550. Bear sudah dipotong, tidak standar ya ini. Yeah.